Bismillahirrahmanirrahim. Qissatul malakaini alladzaini iltaqaya hatta nazala minas sama. Qala ahaduhuma lil akhar kharastu ila dunya li amrin ajib. Amaroni Allah an ariqa syahwatan istahaha waliyun min awliyaillah wa huwa maridun muhtadir wa kana lahu sinin yati'u Allah azza wa jalla fa'arqutuha wa matal wali wa lam yadhuk syahwatahu faqala al malakul akhar wa ana kharastu li amrin ajib didda ma umirta bihi kana kafirun istaha samakata. Niki tasih bab masalah qada qadaripun Gusti Allah. Bilih mulai zaman biyen ngantos sakniki perdebatan tentang qada qadar niku tesih berlangsung. Nggih, tesih berlangsung sehingga kelangsungan menika ndadosaken kanggone wong-wong sing boten yakin karo Gusti Allah ndadosaken mamang. Lah piye tene ora mamang? Pangeran iku ngakon keapian tapi keelekan yo sing nyiptakno pangeran. Lah awak dhewe dipeksa yakin karo qada qadare Gusti Allah. Lah pripun carane memahami qada qadar sing pas mungguhe ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah? Bilih qada qadar menika carane memahami sing paling penak niku sing paling penak tur selamat bilih Gusti Allah niku maha ngerti maha mengetahui. Pergi tengene Al-Qur'an dipun ngendikano li alla ta'sau ala ma fatakum wa la tafrahu bima atakum. Terus artine umpamane kula panjenengan menika dipun takdir dadi wong tani. Dadi wong tani. Lah tanine awak dhewe ku wis diketahui karo Gusti Allah. Pun mboten mawon, berarti awak dhewe nyembah pangeran sing maha tahu, maha menciptakan. Yang kedah kita lampahi napa awak dhewe mboten kena ngrasa janggal utawa nyangkal karo apa sing ditetepna karo Gusti Allah. Lah iya wis sekolah MI jadi guru ya guru ngaji ya macem-macem kok isih bakul iwak ora usah protes. Ngono lho Mas nggih. Ya sempo wis wiridan wis salat duha wis kenceng kok isih duwe utang yo wis maknane kabeh perkara iki wis ditakdirno karo Gusti Allah mulai zaman biyen. Nggih niku carane mengetahui napa qada qadar. Awak dhewe gak perlu jangan. Kula wingi tenggene wangil cerita. Tenggene wangil niku cerita. Niki kula baleni supaya sampean ro. Tenggene wangil kula niku cerita bilih Mbah Maimun niku nate ngutus kula niku golek dukun. Ngutus kula napa? Golek dukun. Lah dukun niki rupa-rupane karo Mbah Mun dipun napa com kowe golek dukun. Nggih Yai. Lah dukun niki tujuane supaya Mbah Mun ku zaman semono angsal sumur bantuan sing sumur niki kadang miline banter, kadang miline mboten banter. Lah niki jare dukun-dukun iki ora bantere mergo diganggu karo bangsa halus. Ngono ceritane Mbah. Jadi kadang bayu ku yo mili, kadang yo mboten. Lah kalau niku kalau Mbah Mun diutus golek dukun, golek dukun nggih, dalem golek dukun. Barang kula golek dukun dipun paring Mbah Mun amplop, cung iku ana amplope ana dukun nggih. Kula pados dukun sampai nek mboten kleru 5 dukun. Kabeh dukun iki tidak berhasil.
ya ana sing alesane napa jenenge jine ketuwek iso awade ya ana kono ora kuat cung iki cung mergo jine tuwi ana sing ngono ya ana sing mendemi ana apa kae ya mendemi kaya cowek terus diwehi kacang diwehi patang perkara tak pendemi sing terakhir iku kula diutus karo dukun kon mbanting cowek nang perapatan. Lah sarang iku perapatane pantura dadi wah pas sampe mbanting kudu mendekno apa truk sih. Wis kaglogat cara tenan. Iki sadurunge mbanting iki ana raplane dawane ora karo. Ngono tetep ora mati. Singkat cerita pokoknya dukun iki mboten kasil. Kula terus matur kaliyan Mbah Mun. Nyuwun sewu yai sedaya dukun mboten kasil. Jawabane Mbah Mun pripun jare? Cung, lha kowe kok gelem dibodhoni dukun ku bento. Cecar. Kowe kok dibodhoni dukun kok gel padahal sing ngutus ya Mbah Mun. Jadi maknane saka cerita iku tak ongan-angan sampai saiki. Pokoke wong urip wis urip-urip wae. Sampeyan melu guru sing penting sampeyan manut karo guru. Sampeyan kok karo pangeran sing penting manut karo pangeran. Aja ndadekno sampeyan iku tambah ora manut gara-gara rezekine sampeyan ora manut atau berkurang. Supaya awak dhewe gak janggal opo iki wong sing ngutus Mbah Mun sing gagalno ya Mbah Mun. Lho sing ngutus iku kapiane iku pangeran tapi sing gawe jin setan ya jajal piye. Ya wis sing penting awak dhewe bangun turut karo perintah Gusti Allah minangka awak dhewe iman kalih qada qadare Gusti Allah. Ana cerita malih kaliyan Mbah Mun niku. Kula niku zaman semono niku dipun utus damel niki. Damel napa jenenge saluran air. Delalah Mbah Mun niku dalu-dalu mantun tindakan niku mlaku-mlaku ningali pendeman paralon. Nglewati bruk ku nek jenenge apa Pak Bos? Bruk tapi cilik kan ya, bruk cilik. Lah bruk cilik iku wong cilik wae, pikiran wong cilik wae. Lah iku paralon jelalah ora tak pendem, ora tak cor, tapi tak lewatno ngono. Cara pikiranku umpama pedhot orang arah pedhot wong cilik wae. Barang Mbah Mun ningali mirsani niku, piyambake nimbali kula, "Cung, Pak, mau Pak aku roh ana paralon kok ora mocor. Apa gak jebrol, Cung?" Nggih mboten Yai ngalit mawon aku. Lho, gak motor Cung tenan Cung. Mboten Yai. Wong ora ngarah jebrol aku. Pun alasan kula mboten. Delalah niku dalu, dalan niku dalan jam 12. Lah jam 12 niku delalah niku udan gedene ora karo. Wes repot. Udan gede. Daerah kono gak tau banjir. Lho barang udan sok banjir sok paralan ku sing mesti sak cilik lho, kocar kacir. Kok lamun kula niku manut karo perintah Mbah Mun, tak cor menawa parang iku ora sampe kacar kacir. Paham nggih? Umpama. Jadi manane awak dhewe iku nglakoni perintah Allah, kadang yo yakin mawon nek sampean dikon sujud mesti ana manfaate, sampean dikon salat mesti ana manfaate, sampean dikon ngaji mesti ana manfaate. Lha saiki jarene kula gadah kanca niku cerita, pokoke wong niku mbahne urung tau mangan iwak babi, urung tau mangan ya padahal babi dilarang karo Gusti Allah. Padahal jare kanca wong nek orang tau mangan iwak babi, urung mangan berarti lak enuk sih ya.
Ya wis. Berarti nek ngono awake dhewe gak perlu terpengaruh karo omongane menungso. Pangeran merintah aja mangan babi, wis ora usah mangan babi. Pun ngoten mawon. Bahwa senajan awak dhewe ora ro manfaate, awak dhewe yakinlah nalika awak dhewe nglakoni perintah Allah pasti bermanfaat kanggo awake dhewe. Ya kaya emang jajal kok umpama aku ku manut Mbah Mun, nggih Mbah kula core Mbah, menawa ora sampai kocar-kacir parah. Iku mung goro-goro saya bantah saja. Saya merasa janggal karo apa sing dipesenno kali Mbah Mun. Mergo syaratnya santri kan ngono iku. Santri niku nek nyantri tenan aja sampai mamang utawa ngetokno pertanyaan. Mbah Mun kok ngono ya? Kok sampai ngomong ngono berarti oleh nyantri dhewe gagal. Cara kaya pangeran. Lah ya piye tsunami kok nang Aceh? Padahal Aceh nggo wong Islam. Aja sampe ngono. Berarti sampeyan iku ora mantep karo kodok kodare Gusti Allah. Lho padahal wong Islam kok nggon tsunami. Saiki malah banjir ya sembuh. Pokoknya yakin saja apa sing dikersana Gusti Allah, awak dhewe karek manut iku jenenge iman. Sak gede-gedene amale menungso kok ora percaya karo kodok kodar, amale dhewe mesti buyar ambyar. Niku kodok kodar. Mula teng mriki dipun critakno ana loro malaikat. Qissatul malakaini alladaini iltaqiyahina nadza minas sama. Ana malaikat niku loro medhun ka langit. Ceritane iltaqoya ketemu omong-omongan. Lho iki manane pancen ngono. Wong malaikat wae ketemu omong awak dhewe sekulino ngopi ala yo gedebes kalor. Ngajine 5 menit ngrasani wong 10 jam. Yo, dan niku. Ana malaikat iki mergo gumun dekne. Malaikat iku kek diutus apa kowe? Masjidine takok ngono. Aku kuwi diutus perkara ngelakoni perintah sing aneh. Amrin ajib, perintah yang menggumunkan. Kenapa kaya ngono? Ceritane ngene. Jadi aku iku malaikat siji, aku iku diutus Allah ngalang-alangi kepinginane wali. Kamangka wali iki matine apa jenenge lorone wis mati. Kon ngalang-alangi kepinginane wali sing mati, padahal wali iki ngibadah wis pirang puluh tahun. Wali iki kepengin mangan iwak. Nah, karo Gusti Allah ngutus karo malaikat, "Cung, iwak iku sing dikepengini wali bengi iki delikno supaya wali ora iso ya kan aneh. Wong wali kok kepinginane dialang-aling karo Gusti aneh. Ini malaikat yo gumun, cara awak dhewe gumun karo pengenan yo piye ayo. Malaikat wae gumun. Bon. Akhirnya sing siji niku cerita, kula nggih sami, Mbah. Kula luweh aneh malih timbang awakmu. Aku iku diperintah Allah ngetokno apa nekakno kepinginane garangan boyo penjahat sing kepengin iwak. Padahal iwak iku manggone karo negarane wong kafir iku di apa iki dilapisi kok pitung samudra, 7 samudra. Jadi desa samudra, desa samudra, 7 samudra. Jadi kepinginane iwak iku mau apa jenenge wong penjahat iki mau kepinginan iwak iki manggone karo kono di negara yang sangat jauh, 7 samudra. Tapi pangeran iku ngutus supaya apa iki iwak iki ditekakno nang ngene negarane sinten penjahat. Iki dilakoni. Jadi sayembara. Jadi rajane acara wong penjahat mah sayembara sapa wong sing nemokno iwak iki
tak bayar karek sak njaluke, tak bayar karek sak njaluke. Lah iki adalah diwangi malaikat iwak sing nang waduh diparakno nang ngene negara sinten wae sing lara. Sing malaikat pertama wali ora sida urip, mati mergo gantuk ana apa? Gantuk iwak. Lah sing penjahat iki ndelalah entuk iwak, ndelalah apa penyakit mati. Jadi malaikat loro iki angan-angan, oh apa ya maksudnya pengenan yo? Kok iso aneh yo? Padahal dia ora tahu ngelakoni ora tahu ngibadah, tapi kok malah Gusti Allah ditulung. Sing iki ngibadah terus malah ora ditulung. Akhirnya barang dene panu bingung kaya ngono kuwi, faqala lahum la ta'jaba innallaha amarani an akhbarakum bi qissati sahibakum. Akhirnya ana malaikat siji maneh medhun ka langit diutus karo Allah supaya njelasno hakikate perkara. Sing malaikat sing terakhir iki mau jelasno. Awakmu ku ora usah gumun karo perintahe Allah. Awakmu aja ngrasa janggal karo perintahe Gusti Allah. Ngene lho tak critani. Dadi wali iku mau nalika urip nang donya tau nglakoni siji kesalahan. Wali sing nang donya iku mau tau nglakoni siji kesalahan. Lah saiki dibales Allah nang gone donya supaya pun nang gone akhirat ora ana balesan adab maneh. Dadi dene mati wis gak entuk salah nang gone akhirat blem mlebu swarga. Jadi ngono. Lah sing penjahat iki rupa-rupane malaikat iki kandha lah penjahat iku mau tau nglakoni siji keapian nang donya. Mula karo Gusti Allah dibales nang gone donya. Jadi sok nang gone akhirat ora usah dibales. Jadi makane tengene kodok-kodan iki hubungane kalih syariat karo hakikat. Jadi wong ngibadah nang ngene Allah iku kudu nganggo syariat ya nganggo hakikat. Cara saiki wong iku pengen entuk rezeki ya mergawe syariate. Hakikate sing marakno rezeki, sing nglakoni rezeki sinten Gusti Allah. Awak dhewe ora kena ngiyakini bahwa ngeklik pengene iku ndadekno tetep iki sing menjalankan rezeki sinten Gusti Allah. Jadi ibaratnya wong iku ana kulit gedang ana gedang. Nek ora ana kulite ya gedang ora iso mateng. Kulit-kulit tok ya ora ngarah payu. Nggih, niku syariat kalih hakikat. Dua perkara sing kudu kedah selalu dibawa mara tengene Gusti Allah. Nggih, niku ngoten. Iku salah siji napa qada qadare Gusti Allah. Warada marfu'an atani Jibril faqala ya Muhammad rabbuka yaqru alaika salam yaqul. Jadi siji mangsa malaikat Jibril iku sowan tengene Kanjeng Nabi Muhammad. Ya Rasulullah, Gusti Allah ngirim awakmu salam, yaqra'u salam. Akhirnya piyambake malaikat Jibril ngendika, "Mat Muhammad tak ceritani." Jadi ku ana kawula, ana kawane Gusti Allah, khusus kawane Gusti Allah iku imane ora bakal apik, ngajine ora bakal apik, ngibadahe ora bakal apik nek ndekne ora diwehi sugih karo Gusti Allah. Kok lamun ndekne diwehi pikir yekti kawula mau kafir. Ya ana kaulane Gusti Allah la yasluhu imanuhu illa bil faqri. Semono uga wong iku ana sing dijatah karo Allah pikir. Ndekne gelem iman tenan karo Allah iku nek justru fakir. Lamun diwehi sugih piyambake mesti kafir. Ya ana kawane Gusti Allah iku sing digawe imane kuat mergo ndekne lara. Kapan lara imane tambah kuat. Lamun diwehi sehat
wong mau yekti kabeh. Ana suwali maneh, ana kawene Gusti Allah ku sing imane kuat nek diweki sehat. Dadi nek ora diweki sehat, piyambake napa kabeh. Dadi maknane awak dhewe ndelok wong iku ya wis biasa-biasa mawon. Mergo ana ngendikan kaya ngene. Kadang wong iku imane kuat nek duwe akeh, ya. Kadang justru imane kuat mergo ora duwe duit. Kowe milih sing ndi ya ana sing imane kuat lho, Mbah Mun iku lho, Mbah Mun. Selama hidupnya ora tau gak lho. Mbah Mun ku selama hidupnya sing sak rohku gak tau gak lho. Ya ku Mbah Mun. Gulane dhuwur 600 kadang, 400 bayangno dhewe. Mbah Mun. Selama hidup Mbah Mun gak tau gak lho. Mesti lor terus. Tapi wonten semono nalika Mbah Mun lara, kapan pas ngaji ya tambah semangat. Dadi pancen ana kawula iku imane kuat nek diweki lara. Mengane awak dhewe ora iso nggraingi menungso, ora iso. Gak iso nggraingi menungso. Kadang wong iku duwe dhuwit akeh ya urung mesti imane kuat. Kadang ora duwe dhuwit urung mesti imane ora kuat. Karek rahasiane Gusti Allah. Mula kesenengane wong ya beda-beda, ya. Ya ana wong sing mergawe kaya Mbah Fadl iku, Mbah Fadl gurune Mbah Mun. Gurune Mbah Mun ku Mbah Fadl. Mbah Fadl iku senori. Mergawe pintere ra karo-karo. Jaman ben niku iso marasi jam ini jam tangan, iso marasi radio, terus akhir-akhir iku iso gawe minyak wangi ini dinggo iku seminggu gak ilang. Iku Mbah Fadl gurune Mbah Mun. Tapi aneh, Mbah Fadl kapan mergawe wis pada puncak karir Ceremon, wis luar mesti lereng pindah maneh. Apa ngono model. Nah, aku lah gak ya. Kamu wis winter badine akeh pindah malih. Nandur jeruk wis apa akeh pindah ngono kuwi. Supaya njempo apa rahasiane. Dadi makane bener ngendikane Allah, ana kawulaku iku sing nalika ora tawahi fakir, imane malah ilang. Ya ana kawulaku nek gak tawahi sugih, ora patek gelem duwe iman. Lah iku jenenge qadha qadare Gusti Allah. Awak dhewe karek iman karo Allah ora kena ngrasa janggal karo qadha qadare Gusti Allah. Muga-muga barokah ya min Allahumma al-Fatihah.